Lho dicodare ketoprak. Ya toprak. Dheke wong loro kepengin menyuamenimu. Memunyunam tuwek uang ngomong. Menyamimu supaya Jenengan niku lho matur napa? kepengin menyuamenimu Wangel. Memperistri kamu. memperistri dirimu. Kowe nek kira-kira rada mundur. Ya. Delok wong akeh ki YouTube. Ya. Tontone ya. Aku ra sutradara. Ayo. Maju. Genduk Setyawati. Dawuh katimbalan Rama. Poin ta? Apik apa ora? Apik. Sajroning padipokan ana bocah bagus loro kae pirsarana. Wis ngerti to? Sinten menika Rama? Kae. Lho. Angkling